David saking Jakarta nggih. Kalian minangkani gending pamundutan nggih. Saking grup tukang parkir. Parkire ndak mesti wis baluk lagu duwike 200 mah kurang 20.000 nggih. Ngersake aja cilik ati dadi tukang parkir Bapak nggih. Mungkin rezekine akeh. Monggo dumateng Bapak Sujono, sesarangan Ibu Eni Ayu, sesarangan para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman. Kula aturi bias teng pagelaran nyopeng utawi nyawer mapantu nabi sesarangan artis biduan. Sumangga ngerameaken hajatipun Bapak Sujiono Ibu Eni Ayu sakeluarga. Dulur-dulur ini saking Bapak Sujiono nggih putra-putrine sing ditumpakno reog. Kula aturi biasa pagelaran nggih nyopeng pamantu nabi sesarengan artis biduan. Kali PP panggonane lomo wis tenang Mas Tari tingane gari timbang iki tuan rumahe jajar sesarengan artis biduan. Bapak lan ibu-ibu putranipun utawi putrinipun sing numpak reog. Monggo kula aturi miyos teng pagelaran nyopeng pamantu nabi sesarengan artis biduan. Alon-alon pokok kelakon sumangga Bapakku. Hei iya
monggo nggih. Derek-derekipun nggih Bapak Sujiono, Ibu Eni Ayu sesarengan Bapak Arnam nggih. Para bapak lan ibu-ibu, dulur-dulur masyarakat Bodang Randu Agung nggih. Kula aturi miyos teng pagelaran guyubi hajatipun Bapak Sujiono Eni sekeluarga. Nggih, sumangga kula aturi nyumping teng reok setiakawan Bapak Jai kali Bibi sesarengan Mama Gemoy. Monggo Bapak, niki-miki monggo. Nggih. Lanjut Mama. Nuwun nggih. Derek-derekipun Bapak Sujiono, Ibu Eni Ayu. Sesarengan Bapak Arnam nggih. Nuwun nggih. Derek-derekipun Bapak Sujiono, Ibu Eni Ayu. Sesarengan Bapak Arnam nggih.
Kasmara nggih pamunipun saking Bapak tukang parkir grup Bodang Randu Agung. Nggih terus monggo ditumanake kula tambahi sak lagu ngalinang Mama Siti dikei Gending Banyuwangi janjine semonggo tukang kendang goyang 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 yo Sediakan digoyang. digoyang dong Mama Siti.
Bokasmara nggih pamunipun saking Bapak tukang parkir grup Bodang Randu Agung. Nggih terus monggo ditumanake kula tambahi sak lagu ngalinang Mama Siti dikei gending Banyuwangi janjine. Semonggo tukang kendang goyang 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 yo Sediakan digoyang digoyang dong Mama Siti Sirama Bodang Randu Agung. Ada istana Brodasa Janjiriko sing arep ngarani Janjiriko
monggo terus nggih kula tambahi sak lagu niku wonten sing dereng numpak mesakno nggih. Monggo ditumpakno nggih lek sik wonten sakno nggih. Pancen Bapak Sujiyono Eni Ayu, Ibu Eni Ayu niku nanggap reok khusus nyeneng-nyenangkan putra wayah sesarengan ponak-ponakipun. Mama ditambahi satu lagu Mama Gemoy nggih sabar nggih. Minggu telahir wis ngaso. Nggih, wau dalu teng Krai nggih rahayu, salone sakniki rahayu. Jos gandos disukani kangen Banyuwangi operator rahayu Mama Mas Afid. Banyuwangi yo yo tambah malih nggih, monggo tambah malih nggih.
Nggih, mboten napa-napa, Bu. Nggih. Nggih, monggo ditumpakna njaluk tambah sak lagu. Nggih, Mbak Weni. Disukani gending napa tambah sak lagu nggih. Dikeki selendang kuning nggih. Selendang kuning ana birune nggih. Nggih terus monggo ditumpakna nggih. Menawi tasih wonten sedherek numpak, monggo ditumpakna alon-alon nggih. Areke cilik-cilik. Lek mboten purun dipangku. Nggih kali bae mboten napa-napa nggih. Nggih monggo sing disunat ditumpakna maneh. Niku ibuke ajeng numpak monggo alon-alon hati-hati. Rahayu Audio Sound System Jakarta Mas Habib punya Istana Natondo sesarengan Istana Production video syuting saking belasan Lumajang Mas Arif punya
biru nggih menika gending telahir teng wontene Gebyari Reok Setiakawan nggih. Amargi waktu sampun Joko Putrawaya Bapak Sujiono Ibu Eni Ayu nggih Heni Ayu sesarengan Putrawaya utawi Putrawaya Bapak Arnam nggih sampun Mbak Reok Setiakawan Bapak Jai saka Kali Pipi para rawuh sesarengan Rahayu Audio Sound System Mas Hafid saking Jakarta Istana Video Syuting Mas Arif saking Plaza Lumajang para rawuh panjenengan kula atur mirsani Gebyari Reok Setiakawan yo alon-alon yonda alon-alon koko ngelakon yoger yo awas awas
tari gebiar-gebiar reog setia kawan pagelaran ingkang angka loro teng dalemipun Bapak Sujiono Ibu Eni Ayu sesarengan Bapak Arnam sekeluarga nggih langsare gebiar reog setia kawan tanpa capo para rawuh panjenengan Ratira Mirsandi mudune para widodari saka kayangan surga loka mudhun teng dusun Bodang Randu Agung lenggak-lenggok lampaira sawanteng dalemipun Bapak Sujiono sekeluarga anglajengaken utawi agawe tari Gandrung Banyuwangi sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani nggih medale tari Gandrung Banyuwangi kairing geding janger-janger bali-bali mama Tari Gandrung Banyuwangi nggih kembar loro ayu-ayu rupani sampun sawanteng dalemipun
Bapak Sugiono Ibu Eni Ayu sesarengan Bapak Arnam sekeluarga nggih. Lan khusus agawe margi utawi menghibur para bapak lan ibu-ibu, derek-derek dulur masyarakat dusun Randu Agung Bodang nggih. Dalu menika sesarengan Rahayu Audio Sound System Mas Hafid saking Jakarta, ugi sesarengan Istana Production Multimedia video syuting Mas Arif saking Pelasa Lumajang, kersane tambah gayeng tambah meriah, tari gandrung Banyuwangi kula sukani gending-gending gandrung Banyuwangi nggih. Saderengipun kula sukani gending monggo nggih. Kersane masih mendet keren-keren wau wis medal kabeh nggih. Tapi alhamdulillah guyub rukun agawe sampurna nggih. Nggih monggo keluarga besar Bapak Sugiono Ibu Eni Ayu ugi sesarengan Bapak Arnam nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyomping nggih. Sumangga nggih kalian kula sukani pambukaning gending mama. Seneng-senengane dulur-dulur Bodang Randu Agung para bapak lan ibu ditarik alon-alon gladuk-gladuk, seneng-senengane makku alon mama. Mas Muhar sing duwe senada komplit kali pentas nggih. Winginane teng Sumberjati pentase Jamuan
nuwun Cak Kusno. Kali Ibu Kusno nggih. Iya iya. Hey, hey. Lola li, lo li, lola lo. Iya. Aduh sedang kari-kari lah kok lumayan nggih. Alhamdulillah nggih. Reoke Bapak Jai tambah suwe tambah rame sing nyompe nggih. Amin. Niki sing kula tulatule. Mbok dukun niki kok mboten enten ngantuk balik niki. Lha nggih kapok diurak mbok dukun ngantuk. Pun nggih matur nuwun. Nggih, monggo Mbok Dukun kula entosi nggih. Pak Jai ngentosi Mbak Dukun nggih. Nggih niki derek-derek kata nggih. Kending saklajengipun Mama niki wonten grup saking Hipam Dusun Randu Agung nggih. Nyuwun lagu lamunan. Monggo sugeng midhangetaken bapak-bapak Hipam Dusun Randu Agung. Sugeng dalu para rawuh sugeng midhangetaken. Yo. Surak-surak. Ayo yo.